mreko ngitung lintang sesulo padang rembulan anggole iya ngendi si panjirino tak titipi kitung ketetek ing lumlungan kang rembatan mung sorohan renggut jiwangku tak titipi layang gitar tak semper kangen sumiler para krasa sliramu tansah sekar mekar ora kang jengkar melakang tanpa upama tunggu tumetes senterto kanggo nelesi lungko-lungko ketiko kanggo nelesi lungko Kitir Sumilir konjuk kagem bapak sing kagungan kersa ndek awan jalukane Kitir Sumilir mergo aku ngerti karemenane lagu iki dagelan metu tak wenehi meneh. Kira sebabe apa panjenengane Pak Kas jaluk Kitir Sumilir? Sebabe apa, Pak? Ya paling iku tok. Oh lho dalah. Liyane gak masa aku toh ada kaitannya apa ngono. Loh, nek lagu iki dari masa ke masa nganti saiki iki tetep ana gandeng cenenge ngono lho. Mosok iya? Lho iya, saiki umpama jaman biyen sing abadi lagu utawa gending sing sampai sekarang walaupun dek mben kae ya wis ana. Ning nganti saiki ijeh dikenang iki siji lagu apa Asam? Lagu apa iki? Caping Gunung. Wah iya Caping Gunung nganti tumeka saiki jek do seneng mergo Caping Gunung itu ngriwayatno wong desa sing apa kangen karo anake menyang kutha berjuang ndelalah ana keberhasilan urung sempat balik nganti tumekaning pati wong tuane sing ning desa. Wah iya ya Pak. Lagu Caping Gunung iki ciptaan nalika aku urung lahir nganti tumeka saiki. Ya aja nek kok kowe aku direncana karo Pak aku mbok kowe urung kok nganti tutuk kowe. Lho, ya urung aku urung lahir urung roh bakale lahir iku gak roh iku wis ana Caping Gunung. Kowe lah iku ya kudune ya malah dhisik aku. Untum kiper kono. Lho, kok kiper? Kok iso sik kowe iku lho. Lho kowe karo aku iki tuwa aku, Cung. Lho kowe kok urung bisa apa dipangan bekecot. Lho, masamu apa? Lah aku ngomong ngene iki mergo ana sebab. Sebabe? Sebabe apa kok aku ngarani nek sampean iki tuwa aku? Sebabe apa? Aku ketok duwe rambut. Duwe rambut. Lah sampean? Oh. Kok urung duwe rambut? Rambut iku ora patokan. Lah nyatane urung tukul rambute. Lah iku darsa rambute yo entek remik-remik. Ijek bayi untune yo entek iku malah nemen. Sik aku ki jane penasaran kok. Nyampe. Rambutmu ki kok ora tukul-tukul ki jane perkarane ki apa to, Pak? Bangetan ya bojoku kok. Lho, lah bojomu kene. Ceritane iku rak ndek mben aku ora urung dadi dagelan. Ah.
urung melu ngetoprak bapakku. Nek wong kene ya wis apal nek aku anake Tomo Maguan. Iya. Urung melu ketoprak mergo sapa demo Mbak Sri Ndolokan, Mbak Sri Ngapus kan biyen dadi anak buah bapak. Heeh. Dadi apal karo Pak sapa Pak Sutardi. Bakul jamu Pak Dhuwur kene nek ngarani. Heeh, terus Iku mbiyen kan anak buah bapak. Aku jaman biyen bojoku iku wong buta huruf ora iso maca. ora tau mangan sekolahan piye? Lho tau nggadho TK sloloten iku wesi. Lho sekolahan kok digado nganti Lah keloloten kowe mesi. ngono sekolahan mbok kon mangan niku. Lho sing tak maksud iki bojom iki mbiyen tau. Alah sekolah TK iki meteng ora sida terusan. Lho TK iki wis meteng. Mulane TK Salah iku ditengi sapa? tengi gurune. Loh, bojomi berarti mbiyen ditengi gurune. Lho Gurune. kowe lak entuk sisa. Iso lah tapi jek pinuk. Ora tak omongi. Sing pinuk iki lho apane? Maksude omah-omah karo bojoku ijek lancar ijek pinuk ngono lho. Oh, berjalan dengan mulus. Lho tenan aku wis biasa. Kowe tak sumpret dedete bosok tenan ki lho. Lho Ning ya tenan. ora apa-apa nyatane tentrem nganti temeka saiki. Nganti saiki ora aku ora beda ora nyontok karo panjenengane Pak Kas minta karo Bu Parse. Mau tak bacok ndasene. Mula nganti saiki nganti iso nyunatno karo Kang Putra Mas Ilham. Iki yo tak contoh. Oh ngono ya. Dari di berumah tangga. Mulane aku adem ayem karo bojoku Nek keluargane panjenenganipun Pak Kas, aku Kas. yakin tentrem. Ketok mawawan rukun. Rukun. Gegandengan. Tapi loro-loroan Dik Mang. Lho, loroan piye? Bu Parse kan wedake rada mbluk-mbluk. Ah, sing diloroi ndek awar nganggo dakpon mau. Yo aku diomongi Kas. Lah ngomongi. Dan sebentar, bojoku jek sawang. Gini apa Dik Kas aku. Nek wedaan ngene ku aku malah kudu ora digawe ae. Lah tek ngono. Alah, aku kudu tak keloni terus bar ngono. Sabar Pak Kas, sabar. Gawene sampean nek wis rampung, engko entek-entek Pak, ora apa-apa Pak. Mosok muni ngono tenan. Alah Mbak Parse Mbak Seh lah ya muni ngene. Lah sing Mbak Sih muni piye? Dar sebentar. Apa Mbak Seh aku? Iya. Delek sawangan anu dulur melanang. Endi lho iku lho. Nganggo sangkok ora gelem wedaan malah kuluk-kuluk ngono. Mbak Sih muni ngono. Iya. Iki nyedulure Lho, tapi awake dhewe. Lah ya tapi ana kejadian sing kaya ngono. Iya. Awak dhewe melu seneng. Lu Berarti seneng. mertandake Pak Kus karo Pak Kas. Pak Kas karo garwane. Iki rukun. Lho iya. Seneng guyon tentrem. Lah nek gak rukun kok iso tukul ilham ya kayal iku aneh. Lah iya, iki perlu dicontoh. Ya. Kerukunane panjenengane perlu mbok contoh awakmu. Sing ilham mang ndi ijek melek ora? Linggih ning kene kan mangan pentol tak takoki ilham. Ke ndi adi? Ndi adek piye Bu wong? Ora urung. Mboten. Lah Anak tunggal. layak muni ngene roh cah cilik jruntul. Lha iku adek Mbak, mboten nek. Lah kowe kok gak njaluk paham? Urung digawekno jare. Ya, nek mbok menawa besok entuk rezeki meneh ya ora ngerti. Ya wis tak Ning dongakno kerukunannya yang perlu kita berikan apresiasi. Lho iya. Lah kowe kondo. Tan mongko mbokku jarene ditengi gurune nalika sekolah. Lha iya. Nyatane kelakon mbok rabi, kowe kelakon omah-omah. Ngono ku ya ora tau tukar padu kowe. Yo blas wong mbokmu ora tau tukaran ambek aku gak tau. Mosok iya. Iya, aku dadi nganten sekali des langsung gak tukaran. Kok iso tukaran piye wong nganten sore terus mulih neme mboke. Lho, Mulih. ngono ku jenenge ya ora rukun. Ora tukaran, mulih sik ndekne. Oh, mulai terus bali. Ngerti apa? Ya kandhani kaya tak elingno. Mas, Pak Kas. Aku mesti jaluke caping gunung mergo tak elingno. Caping gunung disawer pira? Biasanya kan kitir sumilir di caping gunung. Pak Kas. Kula matur nuwun nggih. Dagelan pun jenengan sawer 50.000. Ngeten iki nggih berkah barokah. Lho iya no. Ning jujur ya Pak ya. Aku ora kepengin kok perkara dhuwit 50.000 iki kok merusak persatuan dan kesatuan. Cetane ngeten lho Pak. Sing ning dhuwur loro kok mung siji tok to Pak. Cangkem anggur rong tau dileboni bonggel tebu yo ngene iki. Bocah kok anane aku mah yo goblok.
Syukur. Mbak sih marah. Mbak sih marah. Ngono kok dimboi tenan. Nyelah duwe wong sik. Mbak ampun sungkan-sungkan. Jane kula namung guyon lho Mbak saestu ampun sungkan-sungkan. Jane kula namung guyon kok sampean sawer tenan ya Allah. Aku mang kok ya goblok ya. Matur suwun nggih Bu. Ya Allah tak dongak-dongakno muga-muga rezekine akeh. Jane ya guyone ya gandeng diwene tenan ya. Wis matur nuwun. Aku iki jek getun asline. Lah kok getun perkarane apa? Lah Mas Kas karo Mbak Seh iki memberi saweran menyesuaikan karo klambi. Peh nganggone biru. Mangan todong nganggo abang. Aku wis lah aku ngono. Iya ndek awan coklat ya dikai 5.000-an loro. Saiki biru dikai. Oh, berarti disesuaikan karo kostume, Pak. Lah ndekne ngertine kan apa sing diingetno. Mulane ndekne bendina ngingetno apa streamingan Wahyu Manggala. Nanggape yo Wahyu Manggala. Wah, ngono ya. Ditawani ketoprak ndi yo moh ndekne. Saking tresnone ning 2 tahun. Ning kita sebagai seniman, sebagai pelawak, Iya, iya. kita sebenarnya bukan kok ateges materialitis Mboten niki. ngeten iki suatu penghargaan, suatu kehormatan. Iki mungkin langsung kula lebokno masjid to. Lho. Yo apik nek ngono. Wis aku titip engko lebokno masjid kabeh. Iya, tak lebokno masjid engko terus bengine esuke tak jipuk. Lho. Sik ah iku lebokno apa? Tak lebokno masjid, tak kek ning masjid lawangan lho, tak cepet terus aku balik mulai sik. Oh, alah kere. Lho maksudku tak lebokno masjid ben ora konangan mbok mek. Oh, lah tak kira ki mbok lebokno masjid ning infak masjid. Lah infak masjid aku ya bolak-balik. Aku lho dek iki nrebokno infak masjid piro asam? Piro? 350. Aku gak umuk gak sombong lho iki 350. iya mak memberi nganunan. Tenan. Wih, berarti ya 350. termasuk kowe iki wong breweh, wong lomo. Sing kandha sapa? Lho, lah nyatane biasane wong-wong iki nek nglebokno paling ning kotak 2.000, amal ning 5.000 masjid, ya. 5.000, 2.000 Iya. iki mentok sakmono. Aku 350 dik. Wah, berarti Tenan. ben supaya ganjaranmu akeh. Kok ganjaran akeh iki piye? Lah nyatane kowe nglebokno 350. Lah aku terakhir aku nyilahku 350 ning kono. Aku budal ngetoprak iku lak gak duwe bensin. Terus aku njupuk kotak masjid 350. Kondomo. utang? Iya tak utang kondomo. Den kowe iso tak balekno ya den aku ngono. Aduh, toh. Jebule iki mang kowe utang duwe infak masjid. Lho tapi kan tak lebokno neh 350. Oh, lah wong kere. Ning ngene kan padha karo ngamal. Tak dongakno wong jarene aku tau ngaji dikandani kiai iki ngene. Inama amalu biniat ngamal sarana niate. Lah iya. Ora ketang 50.000 nek apa penggalihe ikhlas. Insyaallah balesane 500.000. 500.000. Nek gelem nyawer dagelan 100.000 balesane piro, Pak? 1 juta. Nek gelem nyawer dagelan kok 1 juta balesane piye, Pak? 10 juta. Nek upama gelem nyawer dagelan 10 juta balesane Bangkrut. lho. Kok bangkrut? Nyawer nganti 10 juta tak lungguh modal tuku brambang. Oh Ku iya. aneh-aneh ae. Nggih, terima kasih. Nggih, suwunane mungkin caping gunungan. Nah, balik omonganku mau. Apa kok eling ae kowe? Lho, awak dhewe ngrembug rambut lho. Lah kene Urung ana titik poine lho. Lah Kowe wong kok ora ora- tukul. Lah kowe kok malah nyalano mbokku jare ora ngerti huruf. wong iku buta huruf. Lah kok nganti kedadian rambutmu gundul? Tak kon tuku sampo. Iya. Tuku sampo Rejoice. Rejoice. Lah ndekne sing diapalno huruf ngarepe tok R. Oh. Barang mara ning gone toko, kleru ning gone bakul obat pertanian. Loh, lah kok iso iku? Iya padha ere mulai aku tiwas geger bar nglaktor wong aku ndek ben urung melu ngetoprak. Oh. Melu ning sawah nglawaktor rambutku dawa go wimbal ameh salat dhuwur bojoku tak kon tuku sampo. Wis ora tak ingetno langsung tak uyek. Angger tak uyek kok jabrul, angger tak uyek jabrul. Gregeten aku tak wisi tak delok. Jebule apa? Jebule. Rondap obat suket. Lah dalah. Mulane iso mbok mbritili kabeh. mang rondap. Rondap. Layak ra tukul-tukul, Pak. Mbah ora tukul belas angger remik-remik ngurus ilang angger tak nggo kramasan ilang tapi seger lho. Nek wesuk wadus lah terwecep. Aku tau wadus esuk-esuk wanyit watise ra umum cethutuken malah kaya es. Ngono. Terus dikandani karo bojoku. Kon ngandani? ngombe anget-angetan. Apa iku anget-angetan? Yo ora roh wong kan jahe apa-apa karepean ngono. Lah iku ning gelas ana ning dhuwur ning nggon pipet.
Bareng tak rupane kan biru lho. Bojoku tuku dawet ora omong-omong aku. Iya. Bareng tak ombe glegek-glegek ana klatak sithik. Tak delok jebule kum-kuman untu. Walah Gusti, Gusti. Untune maratuwa iku coplok terus dikum. Rupane biru tak ombe asaku dawet. Lah terus piye kuwi? Ya wis kadung tak ulu. Ya rambut lepeh. Lah goemen. Aduh ya Allah Lah ya wong Allah. piye wong Ning kabeh. ya ora apa-apa. Heeh. Ana ning kejadian rambutmu ra tukul ya membawa berkah. Lah aku ya toh, iya, dadi wis. khasnya jenengan. Iku Kan- ndek iki geger perkara apa san? Perkara apa? Lah aku rak bojo mbok tukokno daster. Alah, kowe iku teraing gawe ontran-ontran. Kowe iku sing geger kok. Lho ora geger iki piye jane ya nyuwun sewu. Lah Aku bareng mbok ngeto daster malah merasa bersalah. apa bersalah Jujur apa? aku iki jane karo mbokku isin. Lha perkara apa wong mbok? Mulane go Pak kowe iki besok meneh nek tuku rok iki mbok aja kembar. Ya Ya aku- bener kowe iki wong sing gemati. Ya. Tuku loro siji mbok gawe bojomu, siji tak gawe digawe bojoku. Iya. Ning gara-gara rok aku malah wirang karo mbokku. Lho kok wirang karo mbok? Ya jane aku ora kepengin ngomong ning gandeng aku mbok elingno ya tak jujur ya Pak. Iki mangkon kon matur nuwun karo kowe, iki tak Iya. takokno nek mbok tukokno rok ngono. Ayo ning ya sepurane sing akeh, aku Iki tak kok deg-deg jujur iki wong. sampean. Iki ana apa? Ceritane iki ndek esuk iki lak ngene to Pak. Ya. Ning janji ki aja nesu lho ya. Lho, lah apa kok nesu? Sumpah. Sumpah. Ambune kok walang sangit iki ya? Alah kok malah ngopeni walang sangit. Iya. Bareng tak critani kuwi ndang nesu. Ora, lah apa nek nesu? Perkara rok ki lho Pak. Gene wong padha ora masalah. Ora masalah untum kono. Bojomu ya padha lerek-lerek iku apa sebranan iku bojoku ya sebranan ya apik padha. Apik apa ndesuk aku kewirangan karo mbokku e. Lah aku kan motoku ngantuk karipan to. Heeh. Ndek esuk iki bali, Ya. batinku pengen ngombe kopi. Lah ning gone dapur iki ana wong wedok klutak-klutik tak tiliki karo aku. Gawe kopi. Tak kira lah bojoku ta. Lha, Tak cowedaki, heeh. tak rowangkul, tak cowobleki bokonge ning aja nesu tenan lho, Pak ya. Oga. Ya ora trimo tak cobleki barang wong tak kira bojoku. Iya. Ya tak kerowoki barang. Obok-obok. Tak owok-owok. Ya sepurane lho, Pak ya. Iya gak dada apa. Lah bareng noleh gara-gara rok kembar iki mah, Pak. Heeh. Lho jebule malah mbokku. Sing mbok rogo iki mah. Mbokku, Pak. Masa kowe gak ngetarani lha iki jeblong ta ora ngono? Lah madhepe rono lah aku spontan kok, Pak. Berarti Ya sing- sepurane ya, Pak. Mbok Mbokku, Pak. obok-obok. Wis tak kerowoki barang ngono, Pak. Yah mene kok wis nggodhok wedang. Yah Kowe nganti- mene kok wis gawe kopi le aku ya ngono. Kowe gak mbayangno iki dalanku ta ora ngono? Ya ora mbayangno wong kono madhepe rono meneng ae lho. Nganti mbok krowoki. Ya tak kerowoki barang wong tak kira bojoku e. Mbok rogo kok iso. Heeh. Wis tak kerowoki, tak cobleki bokong ngene. Dik, yah mene wis gawe kopi aku ya. Ini ku mbokmu yo meneng ae. Meneng ae. Oh, terus mbokmu sekarat ya. Terus tak kerowoki barang ngene. Yah mene kok wis gawe wedang aku ya ngono. Yo ngantek kena ngono. Bareng noleh kok mbokku sepurane ya Pak. Ya yo gak apa-apa. Aku gak sengaja lho Pak. Ya wis padha-padha nek ngono le. Ya aja nesu kowe wis janji Gak- karo aku. Gak aku gak nesu. Gara-gara rok mbok elingno aku malah dadi ra kepenak aku. Aku malah panik karo kowe iki. Lho, lah kok panik kono apa? Kudune aku sing panik karo sampean. Gak Ning aku saiki wis jujur ya, aku wis lega saiki. aku dhisik ra sepedaan. Mau mataku mberayu te ra umum. Iya piye? Iya walah ora kena tak lek-lekno wis ora kena aku puasrah ngono. Bareng teko omah wis tak juagangno aku terus mlebu kamar. Dolalah ana cah wedok tak keweloni aku rak mbok. Lah sapa? Roke yo padha karo mbokan bojone. Padha mbok bareng. Lah sing mbok keloni? Bojomu. Yo wis aku wis tak keweloni tak ngambungi tak anune yo meneng ae bareng dengenge. Lho kowe lek nduk ngono. Nggih, Pak. Wis ayo tutupno aku yo ngono. Lah wis kadung. Piye neh aku? Dadi sing mbok keloni Lho bojomu wis ngantek tak blojeti barang iku aku ya wis ro kabeh. lho kowe kok mentolo le Pak mangan mantum dhewe. Alah wong wis kadung piye moto karipan. Wis undekne yo dengengek barang, dengengek ngingetno aku. Terus, Lho kowe mang nduk. Nggih, Pak. Wis ayo tutupno aku ngono. lho bojoku ya gelem.
Ora gelem piye wong ngantek suwene ra umum gelutan. Aku bareng sadar padang cek lho iki mang jebule kamare Rokim aku ngono. Dadi sing mbok keloni ku mang bojoku. Bojoku walah ngeloni lah kowe timbang ngerowoki mbokmu. Ndak malah jek lumayan nek bojomu tak keloni. Sapa ngerti sesuk kowe ndek anak kembar aku ya ora daden. Ya wis ora apa-apa. Wis matur nuwun ya Pak ya. Padha-padha ya Le. Oh, trai bapak kakekane trai. Aja mreng men padha-padha wis padha-padha ngrasakno wis mbokmu krowoki lah gak dadah. Mbokku mung tak krowoki lho Pak. Lah bojomu ya mok tak keloni blok kok nyatane ya senengen nek wong nek ra senengen ndara mlayu bengok. Lah iku to dengenge lho sampean Pak. Lho kowe nduk iya Pak balik turu neh kok. Oh trai bojoku bareng sekarat. Ora. Wong edan. Anjen keluarga sambar gelap. Sesuk ayo do mbah-mbah nglindur mlebu kamare mogol. Wong edan. Malah arep bojak demeni bojone mogol. Iki sapa? Wah, ngawur. Wani-wanine karo bapak ketua. Nglindur kok, Bos. Ya ora sengaja, Bos. Wong nglindur iku kan gak roh, Bos. Aku cara awen nek ning Pati kan nginepno mam. Ngene ku kamare aja kancing, Go. Kamare mlepukme mbok kancingi kaya ame ana apa ae. Ya Allah Gusti. Lah iya. Aja niru iki keluarga sekarat ham. Aja niru, engko nek niru rak keluarga dobel. Piye lah, Bos? Ya Allah Gusti, Gusti. Lah, Bos kala-kala ngene lho, Bos ya. Sing anake ya karo mboke. Aman, Bos. Dekne Lah ora ngerti tak krowoki tak kira bojoku. Lho, ngene iku kok gak krasa jeblong karo Raning. Bocah bento ngono. Aku krasa karo mantuku krasa, tapi kan terus tak terusno. Lho men lho Bos separo iku marai pitik mati jarene nek mangan ora dientekno. Ra diamput. Takoki wong-wong ah. Wong krek. Mangan nek pitik mati. Iso ngopeni kanca-kancamu apa ora kowe? Lho ndekne wong tak openi wong ndekne direncana. Ayo dong lindur ning omahe bose ngono. Aku wis mikir ora karuan malah sampean kok. Lah mbok pikir apa sing wis digondol wong ya wis ora usah pikir. Iki lho pikir. Iki kira-kira kok di anu wong ta ora ngono lho, Bos. Malah tutuk kono iki lho. Lah iki sampean mikir apa munggane tebu ya wis ditebang penake ngene. Wis resike ngene. Aku ku mikirku mboten perkara niku nek iku wis urusan keluargamu urusono dhewe. Lah terus keluargamu tak urusane gak oleh. Arep mbok keloni kaya mantum. Iku tak sampluk menenge ra iso. Engko nek iya ndara kowe tak bagahi. Lho. Iki lho, Bos. Bocah iki kurang ajar. Lho sik sing ngomong ki kowe kok malah ngandani anakmu nek bocah kurang ajar ki maksudnya piye? Lah wong tua apa berbuat ngono kok ndekne arep melok. Iya, Bos. Ini tak omongane. Sing melok iki sapa? Kowe iki aja tumbak cucukan lho kowe. Tumbak wis ilang cucuke. Lho wong aku ki gak melu-melu kok mbok arani. Kowe melok ketoprak ndi? Ketoprak sing laris kene tok lho. Lho, malah teko ketoprak wo trai bapak diamput. Maksudnya iki perkara demeni bojone mogol iki lho. Lho gini, demeni apa? Lho aku ki mbok jao tetep emoh ya, Pak. Kowe ameh moh demeni bojone mogol malah dosa. Lho, kok malah dosa piye? Pak Mogol iki sebagai apa? Ketua. Ketua nek sing wedok berarti Ya, bojone ketua. Lah kowe kok ora gelem demeni? Lho, Dosa kowe. justru nek aku demeni malah dosa. Wah, bener iku. Ya, Bos. Oleh ah? Ya ketara guyu-guyu tetep oleh ya, Bos. Heh? Kok peh kowe bayaran 3 sasi nganti Januari wis mbok jipo Pecek omongan. Pecek. Tok pecek lho tak Bos. Iya, aku roh nek kowe wis tok PCX Karo kalung. iya. Lho iki lho Bos. Kalimaya lho Bos. Kalimaya. Nek wong iki urusan demenan ki bahaya. Lho, demenan kok bahaya, demenan iki apik, Bos. Kok iso apik? Lah jane kowe iki aliranmu aliran apa to, Pak? Aliran Bengawan Solo. Aliran sesat kowe iki. Lho, ora iso wong dhewe wis tak longgarno ora ngarah sesak. Wong demenan nek jare tumindak apik iki piye? Saiki demenan iki cara bahasane liyane demenan iki apa? Demen kuwi seneng. Lah nek Nek demenan kuwi senengan. Lah nek aku nyenengi bojomu apa gak entuk? Masa aku harus menggetingi bojomu? Apa aku harus bilang wow gitu? Ya kudune sampean wong loro iki sayang aku ya sayang karo bojoku. Iya, aku sayang bojomu, Mbak. Aja sayang bojone mogol. Sayang bojoku wae engko keloni neh. Wis wong mbok krowoki ya. Alah.
Gusti. Iya bos, nek sayang ku piye? Nek sayang Kata-kata ki aja terus dengan kata demenan. Masalahnya apa? Di masyarakat nama demenan kuwi elek. Ki lho, Ngoten dungokno. lho. sama rakyat endi lho? Masyarakat endi leh? Lho mbah, aku kok sing ngomong kok malah takok aku. Aku iki gilan omonganmu. Baut. Wong kok ana-ana ae. Idep-idep kan seneng karo bojomu. Iya. Idep-idep iku gak apa-apa, Bos. Wong kok iso. Hidup-hidup iki ujug-ujug ngene lho. Iya, Bos. Iku mang tenan apa ora kata-katamu iki mau? Sumpah lho orang ngapusi tenan ya gara-gara rock iki lho. Ning aku ya jujur ana senengku. Kok seneng ya? Lho iya. Ya roh dalane maksudnya. Oh. Cangkeme roh dalane. Saiki ajur. Senengmu nggo napa ngono lho? Senengku ki ngene, aku ku duwe mbok beda karo wong liya. Beda, Bos. Ngombu. Aku sok ngrowok iki ya termasuk. Seto. Kowe ngomong ngombu kok ibu-ibu do gemujeng iki mudeng apa ora to jane? Pikiran mesti duweli kok. Wong apa sih mesti pikirane eli? Maksudnya ngombu ya wae gawedi dlowang lho, Bu. Mas ngomong. Maksudnya iki bojomu ki lemu. Oh, ngombu tapi seger lho, Bos. Seger apa Mas? Seger du. Udi. Lho, gedi-gedilan ning nyuwun sewu lho. Karo Mbak Sehi lho, pitung monone. Lho ning mbokku lemu lah. Karo dulurku wedok parse. Alah-alah nek Mbak Seh karo mbokku Iku tetep kalah jauh. Nek perkara lemu ngono enggak jadi masalah. Ora kok teges kenyak nyuwun sewu. Bojone sampean. Klebu wong wedok-wedok kene. Ki karo mbokku kalah. Kalahe nggo napa? Mergo mbokku ki duwe keistimewaan sendiri. Mergo ayu. Ora, Mergo lemah lembut. ora. Mergo cantik. Dudu. Lah perkarane apa? Perkarane beda ning nggone susu. Lho ki tenan iki tak omongno. Kowe terus kaget perkara susu, kaget lah apa? Loh, lah kok Nyuwun sewu nek wong wedok-wedok kene klebu bojone sampean. Paling susune ning dada kene. iya, Ning dhuwur. biasa. Lah nek mbokku ora Lah susune ning weteng melorot nglewer. Sam terus nganggo PA, iku nganggo plastik kresek lho, ditaleni ngisor. Sumpah nek ora percaya. Nono susu mengisor. Ndek ngitrae ya pas arisan mlaku disampirno ning guri dimik kok guri gak roh. Oh, greget tenan. ngono kok ya mentara mbok rogoh lho. Lah kan aku ora ngerti, tak kira kan bojoku. Tapi saiki cilik ya, Kok iso? tak luntung terus tak keisolasi. Wah aja ngrembug kono ah. Sing keleru, Lah iya, sing luput njaluk ngapura wong ora jinarakan. Ora jinarakan kok. jarak aku trai tak jarak nah. Sing wigati aku matur nuwun banget. Nggih. Kang Kas, Pak Ilham, matur sembah nuwun. Nggih. Panjenengan wis ngutus kula sak kanca sak brayat Nggih. tak ajak sowan mriki Nggih. kanggo nambahi seduluran. Amin. Nggih. Kula isih kelingan nalikane panjenengane dolan ning gubukku kalih Pak Resa kalih Mbah Tar nggih. Oh, Nggih. Mbah Tar sing ngombe kopi tanduk iku, Bos. Entek rong gelas. Rong gelas ya. Enak jarine. Sesuk tak kei Mbah Tar bubuk, Mbah. Kula matur nuwun sanget bahwasanya apa aku iso tambah dulur Amin, nonggone lalat dan ngapus. Muga-muga tali seduluran menika ana sinambungane. Amin, amin, Iso amin. nambahi keluarga. Nggih. Wong pancen biyen ki aku sowan rene ya bolak-balik bolak. Nanging kenyataan jadwalku sing tan anu begitu padatnya Nggih. nganti panjenengane nek ora salah udakara hampir 2 tahun nggih Pak Ilham nggih. 2 tahun. 2 tahun nek tahun. kepengin nimbali Wahyu Manggala. Bayangke Panjere iki 2 tahun. Panjer iki rong tau. gara-gara panjer iki mang aku malah geger karo Pak Resa karo Pak Ilham. Perkarane apa, Bos? Lah aku iku dipanjeri aku wis emoh. Lah terus. Telepon Kok ora mong aku nek kowe dipanjeri mah. Sik to aku tak ngomong sik. Iya, ngono. Idep-idep aku rak melok nyumbang ngomong. Aku nalikane biyen ki panjenenganipun dulur lanang Pak Ilham kali Pak Resa ki dolan omah ki pancen wis tak jadwal Pak Kas iki dinane iki tembunge wis tak tampa matur suwun. Wis pokoke tak tinggali panjeran 5 juta Mas.
Wong engko aku kuatir nek sampean ora gelem marane ngapus lho ya Allah. Saya itu bila mana jadwal wis tak tulis apapun tetap aku teko. Contoh wae kaya dina niki. Mau bengi kanggo Tak apalno. Lah aku dikai pentol ilham ning kene mang tak takoki kowe ndadip urung-urung cah wedok iku. Sampeyan aku tak njaluk adik wedok, sampeyan nek ulang tahun nanggap ketoprak ya. Wahyu mangke lho. Oh gak, Ketoprak ndi? ketoprak Mustika Budaya. Apal om bluro. Apal ya. Apal wong. Jenggelengan Jenggelengan caping gunung Monggo ya. ngaturi. Monggo. Panjenengan. Heeh. Juk. Eyo. Eyo. Sop. Ketoprak ora tau kumpul ya ngene. Ngetok-ngetokno sing gending sapa? Nek aku ngono ora ngarah. Aku ora tau gending kok. Gending. Sampean nek pengen nembang monggo. Ora. Saben bengi nyawa konang. Wis ketekan piye Dik kok mulai ku? Lah wong gending kok do yoyokan iki lho. Nek bojono yoyokan ya aku melok. Oh alah ya ya. Kowe Kak. Wis tak fokus iso. Dulurku wedok leling gele penak lek. Aku ngerasa. Kayak mesti kemeng ya saya sekarang bejol-bejol ngene. Iya nek kena asam aurat. Asam aurat. Asam urat ya penyakit asam aurat iki lho dilirik kas terus kowe. Ngene kok ora tau ditanggap wong ngapus. Lho mpun Bos, iki 2020 gak iso 2021, 2017, 2029 mpun di nganu. Wahyu mangga lho. Mboten maksudnya urut-urutane tahun iki lho Bos. Tak fokus ngaturi sing digawe aja nganti ngizin-ngizini suaraku tak apik-apike. Saben bengi. Suaraku kok dadi ngene ta, Pak? Ndelok maaf ya, Cang. Dek, Cang. Ah, Kemang mangan blungkon piye? ora ngono, suaraku nek malah ngene iki perkarane apa to? Mulane kowe aja ngrowoki bojo. Kowe mesti panik kok. Wes. Saben bengi. Suaramu kok apik, Mas. Napa nji? Kayak kira apa? Kok iso geder-geder iku? Wis to bos, sampean iki mboten usah Kan nyanyi. menengahe kowe Gaweane sampean iki pun tumpuk-tumpuk. mbok tumpuk. Gawe ami mbok kul mau golek panjer karo golek tanggapan, ngemuleh bubuk sama istri muda. Tumpuk-tumpuk. Oh, ini aku apa yang ngelindur. Lah nek kene genah. Kamarnya mogol. Tak pikir-pikir cah loro iri perkara bojoku. Lho, lah nek aku gak iri, Bos. Jujur gak iri. Nek bapakku lho mesti iri. Hidup-hidup seneng kok gak oleh. Lah nek iya. nyuwun sewu, lah nek bojone sampean jeh perawan, ibarat susune jeh kenceng ning dodo. Lah susune bojone nglewer dak yo meri. Goblok. Kowe susu kenceng karo susu nglewer matoh biasa. Ayo mato susu kenceng. Jajal tukaran kok ora gak duwe alat. Lah nek susu nglewer duwe alat. Iya. Iya. Bedane apa susune bojomu karo bojone mogol? Nek susune bojoku, Iya. iki sing ngemik mau aku tok. Lah nek bojone mogol. Sing ngemik ya aku bareng ya gelem aku. Katanya kok bahagia kowe meh do melu piye? Gua anggap singkak. Ketoke kok
Do iri tenan. Gak bos, gak iri bos ya cuma geting ngono lho. Oh aku iku wis memang kari nglakoni lakune urip mawon, Mas. Baut. Bau. Hidup-hidup seneng ndak gak oleh. Tok to pi. Iya piye lho. Tok to. Tak Ayo, Mas. Nyawa Jengleng, jengleng. Yut. Hop. Kok pisan? Rene tak warai. Dang. Bar iki engko tak warai. Ya. Yen memajang ya mangga rene. yen memajang Pokoknya ngene, Mas. Begagah. yen memajang Sagrak Diajak nampela. keri keri keri. Sagrak alah keri keri keri. yen memajang Penak. Penak. yen memajang Alah keri keri keri. Sagrak alah keri keri keri. yen memajang Penak ndak? Penak. yen memajang yen memajang Penak ndak? Penak. yen memajang Penak ndak? Penak. yen memajang Penak ndak? Penak. yen memajang Penak iki. yen memajang yen memajang Sik hop le. yen memajang Laren sik. yen memajang Laren sik. Wong kok kon majang terus. yen memajang Majang untung kiper kono. oh wis bar ta Wis kene. Ora roh gegerku ngantek kemeng mbok kon majang terus. Tak alah keri. sagrak Kemeng ya Bu majang terus e. yen memajang mung karo Lah, jono Iya. Bos. kuneng kembang wae weton Ini namanya keterusan. Pacita Yo. panas udan Ayo yo Daku Mandang gawe aja ngeso aja mepet ora Sida panas udan panas aleng-aleng capang
jangkrik pinuk mok seduluk tok. Awas kowe nek liwat omahku. Apa bapak no? Tak gesangi pring, Bos. Kanggo apa? Iku cuplakan bayar 5.000. Natian mangga ya. Natian waton sarto Mandang suarane ayo bangun negarane aja do keseti yuk banyu Kang Orjin anggere apal anu gegete Gojo kagem panjenenganipun Bapak Kaswanto dalah Ibu Parsih saha dulur-dulur ngapus mriki RHS Production ndek jaman kelingan hana lana biyen tak openi saiki ono ngendi carane wes menang keturutan sing dikadang biyen nate janji yo Sapa Bina Apa So Neng gunung tak candongi sego jago yen mendung tak si Capeng gunung tuku payung Sokor bisa Jo gunung desa tapi rejo bener ora ilang gone padha lara lopo
aturi mugi karenane penggalih. Amin. Iki nyadong duka sing kathah dulurku lanang ora isa tak aturi mergo jame wis banget kliwate iki lakone ben dituntas. Mergo ini didokumen dengan RHS Production kalih bolo-bolo kabeh. Matur nuwun Pak Ilham, yuk metuke lakon. Monggo. Lah kok meteng niku bojone cendengan teng pundi? Bojone kula lunga. Wah. Menawi dipun keparengake kula badhe derek kengker urip. Kepengin melu urip. Ini Nawati. Nggih. Lha iki mah tiba kebeneran. Kalamun kowe kepengin ngenger, ya tak rengkuh kaya anakku dhewe, malah saya kowe wis meteng. Ngoten. Besok mesti omahku rame mergo ana bocah cilik. Matur nuwun. Nah, mula kanthi kuwi aku tak ning pasar. Kowe resik-resik omah engko Pak. Aduh. Lara niki metenge kula apa babaran menawa? Loh. Wah. Wes muga-muga slamet. Anggone babarake bocah slamet dipong ati gedhe. Lah syukur. Pak Dre niki pun lair anake kula. Wah, Lanang. mesti bapake bagus sih mung anake sisine bagus kaya ngene. Kula titip kali sampean nggih. Kula tak umbah-umbah riyen. Ngono. Nggih. Wah. Aku nonton nangis nek ngompol salini. Aku iki lak dadi babi suster. Wah. Repot iki. Aku iki durung blonjo. Wis tak senengke tinggal blonjo dhisik ae. Malah nggih, aja nangis. Loh. Nek semono. Kowe arep jahat karo Tindes Nawati. Kok jahat iki? Nyatane arep mbok kanekke. Ayo. Sik ta Pak Dre sampean ki aja kleru panapa. Tenane iki ngono Kakang Sukmono. Lah apamu kowe? Iki biyen katresnanku. Ku biyen, nek saiki dhewe ora. Loh, lah kok sampean kok teko ning omah kene? Mergo lawan omah sampean mengko karepku arep njaluk ngombe aku ngerti bayi ngono iki. Pancen iki mau bayine Tindes Nawati tak selehke karep ning pasar, ngono. Wis kulus duwe anak karo Sumbogo to. Iki dudu anake Bupati Sumbogo kok Kakang. Iki ngono di desmu. Rikala semono sak dunya didhawuhan kalawan Bupati Sumbogo. Aku ora wis tau ngakoni cara masukan karo sampeyan to. Yo iki. Desmu. Iki anakmu Kakang. Terus mbok mene jeneng apa durung? Durung. Pak, mene jeneng, Pak. Wah, Mergo laire nang omahe sampean, ora kowe, wong kowe bapake sing gawe. langsung kaya iki penjenengan. Ngono ya gampang-gampangane wong desa ae ya. Tak jengeki tenger Joko Susilo. Ini ya Pak. Aku kan Kakang Sukmono yen diolehi diparengake arep urip ning kene ya. Ora apa-apa ngarep wis tak kandhakake, malah kaporo sawah tebu iki engko rumati. Ganti aku sing nunut kowe urip. Lho, mergo kowe sing nom. Lho. Mau aku wis masahe do mangan bareng. Ayo.
Sandangane katon mabyor. Kaya-kaya piyai luhur kok mapan ana sak tengahing alas. Tenane iki sapa? Pancen aku mau iki kepengin mangerteni swasana ana ing alas. Aku Susanti. Susanti. Heeh, bali kosok dene. Aku Joko Susilo. Joko Susilo. Susanti, kowe kepengin mangerteni swasana ana ing sak tengahing alas. Heeh. Kaporo ora jinarakan ketemu kelawan aku. Mbah, iki sing tak rasake. Sawise aku ketemu kelawan kowe, aku tresna kelawan kowe. Sampeyan tresno karo aku. Gelem dadi bojoku. Oh, sampeyan kuwi lho. Lah wong ketemu wae lagi sepisan kok wis nembung tresno. Apa aku salah? Iki seni-seni atiku. Saku apa ora? Sampeyan tresno karo aku tenan to, Kakang? Lahir tumu sing batenku anggonku tresna kelawan kowe. Malah yo pancen ora tak selaki lho, Kakang. Hah? Sepisan aku ketemu karo sampeyan, aku uga tresno karo sampeyan. Seneng. Heeh. Yen kaya ngono matur nuwun banget. Kaki ngene ya Kakang Joko Susilo. Kepiye Susanti? Pancen sampeyan iku tresno karo aku. Aku Heeh. njaluk sampeyan tekke lho Kakang. Aku kudu kepiye? Yen sampeyan kudu teko ning omah, nglamar karo aku. Ono omahmu ngendi? Omahku ning Lawean Kakang. Lawean. Heeh. Minangka anake pengayoman ana ing Kadipaten Lawean. Bener. Yen kaya ngono aku bakal kok kondo karo wong tuaku. Oh kaya ngono. Ya wis yen ngono tak teni ana ning omah. Tenan aku. Siap, Kakang. Bejane uripku. Ketemu wong wadon ana sak tengahing alas yo ayu. Aku bakal kondo karo bapak. Iki leng luwih. Waya mbut Kanom Waya mbut gawe wedhus bengak-bengok ora gelem ngarit. perkara wedhus dikiwakno luwih dhisik, Pak. Untumu ngono. Ngene-ngene mung kuwi kok Rumangsa bunga hatiku, Pak. Seneng. entuk nomor to. Ora. Ning dalan aku kuwi ketemu karo wong wadon. Yo. Duh, wong wadon kuwi yo ayu. Biyen mulo ngoten ayu lele. Sak temen aku seneng, Pak. Terus Dheweke kondo karo aku supaya aku nembung karo wong tuane. lama cenane. Lamar. Mula kanthi kuwi ayo barengan kelawan aku. Sik to, bocah wadon iki sapa? Bocah saka ngendi tak yo ngono. Anake sapa? Jenenge kuwi Susanti. Iki. Anake pengayoman ana ing Kadipaten Lawean. Heh, Anake Adipati. Pak saka Lawean. Heeh. Ora rabi Ora usah. Ora rabi lah. Ya ngono ra anake Bupati Sumbogo. Heeh. Lah iki kanugrahan lho, Pak. Aku kuwi wong desa, anake wong melarat dipek mantu bupati ana ing Iya. Kadipaten Lawean. Lho, bisa wae munggahno derajate awak dhewe. Kalau derajate yo nyekakno umure bapak. Lah kok bisa? Ora bisa ya piye? Mengko yen aku akeh duit, mestine wae bapak uripe Ora tekan perkara kono. duit, Le. Perkara apa? Ngerti ta ora? Apa? Bupati Lawen Sumbogo. Heeh. Demenane mbok mriko wasmana. Udah mono, ra ono. Ora ono nyatane dijodhokno wis Demenan ya, Pak. Demenan iki panganan apa to, Mbok? Ora kagatekno omongane Pakmu. Wis to. Momo. Anak beko, wong tuwa ki wajib tumindak. Moh. Seneng nek kowe. Wis, moh tenan, Pak. Nek moh ya wis timbang aku ra kelakon bebojoan kelawan Susanti, tak entengke pati. Aku tak mati bae. Seh aja. Mau tak mati. Lah aku wis kadung seneng. Lah kae yo ono nen-nen. Piye? Anak pola bapak kudu keprada. Tembung kowe. Lah piye? Ora wong tuwa. Aku duweni penjaluk. Bapak pinoko wong tuwa, kasunyatane apa? Nek Pakmu mau nglamar ayo sih. Tak colek matamu malan. Lah iya. Batene kepengin ketemu Sumbogo. Ora. Tak lamar ning kene omah. Ora tok melu. Ora entuk melu. Wis tak melu. Ora butuh. Ya. Hati-hati ya, Cok. Ayo, Pak. Yo ditapa.
Susanti. Susanti. Direct ayo aja ngono to, nggih. Pak. Pripun? Iya, Pak ya. Ayo ya ayo. Ngene kaya ngono. Lho, lah pripun to, Ibu? Kandhani. Kowe iki durung srawung kok wani cedak-cedak bocah lanang iki sapa? Wis rawung ya, Ti. Susanti. Lho, Ibu Lah iki karo anakku. calon bojoku kok. Bocah ayune ngene pedhuke ngene demuke. Medhut telo to. Lah boke Seto. Ewane munggah ning gone pendul. Nggih. Gatimu apa? Kok diajikan kok. Ajeng nglamar putri Iya, panjenengan. ajeng lamar. Abang bayi arep Nggih. ngamar ramane. Arep nglamar. Lah mbok terus dipun tapi. Wong saka desa iki ora duwe niki. Ora sampaya. Ya Aja pripun? dipintu-pintakake. Najan to bocah saka desa, nek pancen putramu padha senenge ora dadi boyo pangapa. Lah sliramu piye, Dek? Wis seneng apa ora? Kula nggih tresno, Ibu. Nggih. Najan to bocah saka desa, Mboten napa-napa, Rama. Perkara gawean niku gampil. sing takon Mangke kula ajak golek renceng. aku percaya. Anakku iki Ora usah ngono dadak kok, takon golek gawe. rancak. Kowe sapa kang diarani? Kula niki Joko Susilo. Nggih, Kowe seneng lan putra. lahir tumuse batos kula. Tak tau. Estu niki. Waduh, Santi Nggih, ditompo. Kakak. Pak, sarang to, Pak? Piye? Aku ditompo. Ambung le. Tambung ya, Pak ya. Ambung le. Ambung rapo? Tambung. Iya. calon Tambung. bojo bebas. Gak apa-apa ya. Ora apa. Tambung ini. Kakak. Ning ambung ya aja kaya ngono. Iya. Kok dadak marahi. Kudune kepiye? Mosok kudu marahi wong. Wah, tambung tenan ya cilok gebuki wong. Susilo, Nggih, kula. kowe seneng kepati-pati lan putra. Nggih, Estu estu. bisa kae sapa? Lah niki nggih bapake kula. Bapakmu. Nggih. Pak, Apa lali? didangu Kok sembahan lho, dibuka? Pak. Kanyeben bapak lek kanyeben. Kok ya sampean iki ngajeni sambahan, Pak. Oh kanyeben duduk lho. Susilo, Nggih. awadanme wong tuamu kanyeben. Nggih. Mergo nganti kebrukut sandang penganggone. Nggih ing mangsa rendeng ya ngaten niki. Sira, apa Nggih. bapakmu iki duwe penyakit kene apa piye? Mboten bapake kula niki nggih bagus. Lah bagus kok ora wani buka raine iki gene. Mergo aku iki calon Nggih. pisan. Ayo karo cara desane kok Aku ngono. pengen ngerti. Pak, buka tuh, Pak. Lambene kula niki sariawan tak buka masuk angin mengke pereh kabeh. Lho. Gandeng kene nyapa sarang karo masuk angin. Kena angin iki Kok pereh. dibuka kula tak pengen mangertosi. Dibuka to, Pak. Tenan le. Heeh. Ora ketun. Lah kok getun wong panglamarku wis ditampa. Lho! Woi! Bapak wis kenal ya? Bapak wis ketemu. Semono. Aku ngerti. Saka daya cara pawe kamu mesti kowe pengen ngalap dunyaku. Iya. Iya, Kanggo apa tuh? nyatane Aku nuruti anakku lho seneng anakmu. lah iya kanthi anakmu kok seneng kelawan anakku. Iki mesti kowe pengen ngalap bondo dunyaku. Ngono caramu. Iya. Ayo mulai. Lah! Loh! Sani! Loh! Bude! Iya, Pak Nek. Napa? Wis lega pura Atim. Kakang Joko Susilo. Kakang. Jebule sing wedok lah yo memeti. Iki. Ngerti pura Nduk? Aku ning omahmu iki dak siyo wong tuamu. Cara ora hukum tak cuplek matane. Deket ae aku. Susilo. Iki sing kok senengi. Ya iki. Kowe yo tresno Nduk. Tresno. Ning kamar demeni. Beni, Pak. Ayo.
Aku mateni wong ya nyamene iki. Anakmu wis didemeni anakku arep apa kowe? Wah, Tak culak matamu piye? Nek kangen-kangen ono makan. Ora ngono. gayane nek sujo. Aja sujono. Karepku aku tak esemi ngono rek. Dimen lulu atine. Lulu atine apa? Anake dipek bojo anakku. Lah wis lakon anake didemeni apa lah apa ora entuk? Tintesnowati Kaget semono. Ndek semono. Iya. Semono. Biyen roti-roti. Apa kuwi? Biyen saiki. Mbiyen ora tresno. Biyen ora Semoga tresno. Saiki dadi tresno. Semoga Piye? saiki kelakon anakmu wis senengi anakku entuk ya tak jaluk ora entuk tak jaluk anakmu. Wis kelakon didemeni. Wis kelakon didemeni. Endi bocahe? Duk, le ngene. Oh. Wis lho. Oh suwemen munggah ping pira to, Le? Pak, jebul koyo ngene rasane. Kaya piye? Kok kaya ngene rasane piye? Rasane yo Anakku wis kok apake? wis kelakon. Kelakon apa? Kelakon mau tumpuk-tumpukan. Wah, enak temen kowe iki. Sepisanan, Pak. Piye, Tak Cok? ambung, tak gayangi, Pak. Grayangi apane? Praktek kali, praktek. Grayangi. Tak grayangi. Iya. Ambungi. Langsung grayangi, Pak. Soko Mangkel ae aku yo mangkel ae. Ben panas ae roh-roh. Nek Tintesnowati biyen iki katresnanku aku ben panas ya. Kowe yo wong lanang tega ngerti urip katresna. Sok ngono. Piye? Ning kene aku lila legawa lan. Hmm. Waton anakku Bagya Mulya entuk anak ora dadi boyo. Nah, ngene lho Sembogo. Anakmu seneng anak. Iya. Iki kerek ketinge gawe, mergo aku ora duwe kabeh tak pasrah kowe. Sing biayai kowe sing nampa buwo anakku lho. Matene wong kowe. Aja lali. Piye? Iso nek gawene tek. Benine tanggap nang Wahyu Manggala. Apa Wahyu Manggala iki ora rong taun ora uman kita adol. Wis. Yo kawinane sesuk pambagian nek 2017. Wis ngene ae. Piye Sembogo? Perkara pahargyan aku sing tanggung jawab. Ngono. Mergo kowe wong melarat, bondo donya tak cepaki ora usah kok lamar. Ngatur Iya, nuwun. Engko nek aku njaluki lamaran ora bakal bisa mujuti. Mergo kowe iki wong melarat. Iya, wong sugih. Wah, rasa Sapa paksa mbok jaluki ya sastrane ya bendho ra iso. kowe dadi lila legawa. Kowe yo lila. Aku golilo. Yen pancen kaya ngono, ngiras pantes gembul bojono miwo. Kawiatan sampun purna.